Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna basa Jawa, anak-anakku, para putra siswa kabeh sing tak tresnani. Sugeng pepanggihan ana ing piwulangan basa Jawa sesarengan kalian kawula Bapak Budi Arianto. Anak-anakku, para putra siswa kabeh sing tak tresnani. Ana ing kalodhangan iki kita sesarengan badhe sinau ing babakan tembung homograf. Kepriye to sing diarani tembung homograf lan tulodo tuladane, ayo disemak pratelan ing ngisor iki. Anak-anakku, para putra siswa kabeh, sing diarani tembung homograf yaiku tembung-tembung sing panulisane padha nanging pangucapan lan tegese beda. Kalau dalam bahasa Indonesia, yang dimaksud homograf yaitu kata-kata yang penulisannya sama akan tetapi pengucapan atau lafal dan artinya berbeda. Tuladane tembung-tembung homograf. Gatekno tuladane tembung-tembung homograf iki. Ukara nomor 1. Kula ngrumaosi kathah lepat saha kekirangan. Nakal, rewel, asring geger kalian kanca. Ukara nomor 2. Sartana nggendong adine ing geger. Gatekno ukara nomor 1 karo ukara nomor 2. Tembung sing digaris ngisor iku tulisane padha. Nanging pangucapane beda. Lan tegese uga beda. Ukara nomor 1 geger iku tegese perang utawa regejegan utawa rame. Dene yen geger iku tegese perangan awak sisih mburi. Mula tembung iki diarani tembung homograf. Tulisane padha, pangucapan lan tegese beda. Tulodo tembung homograf liyane. Ukara nomor 1. Kowe mengko yen wis selo dolano menyang omahku. Bandingno karo ukara nomor 2. Pak tukang nembe mecai selo kangge mondasi masjid dusun. Ukara nomor 1 karo ukara nomor 2 tembung sing digaris ngisor iku tulisane padha nanging pangucapan lan tegese beda. Ukara sing nomor 1 selo iku tegese longgar. Dene ukara nomor 2 selo iku tegese watu. Mula tembung iki diarani tembung homograf. Tulodo liyane. Ukara nomor 1 iwak lele iku pancen enak yen dipecel. Mula diarani pecel lele. Bandingno karo ukara nomor 2. Tunggak kayu sing arep kanggo kayu obong iku dipecel nganggo prekul. Tembung sing digaris ngisor ana ing ukara nomor 1 karo ukara nomor 2 iku panulisane padha.
Nanging pangucapan lan tegese beda. Ukara nomor siji, tembung pecel iku tegese dimasak pecel. Dene ukara nomor loro, pecel iku tegese disigar. Mula tembung iki diarani tembung homograf. Tulodo liyane, kowe ora usah meri karo anake wong duwe sing kabeh panjaluke keturutan. Banding no karo ukara nomor loro. Meri iku sanajan isih cilik nanging wis pinter nglangi. Tembung sing digaris ngisor ana ing ukara nomor siji karo ukara nomor loro iku tulisane padha. Nanging pangucapane beda. Tembung ing ukara nomor siji meri iku tegese iri. Dene sing nomor loro meri iku tegese anak bebek. Mula tembung-tembung iki diarani tembung-tembung homograf. Tulodo tembung homograf liyane, ukara nomor siji, Pak D wingi mundut sepeda motor ing dealer mbayare kenceng. Banding no karo ukara nomor loro, adiku dak boncengake sepeda gondelan kenceng wedi yen tiba. Tembung sing digaris ngisor ana ing ukara nomor siji karo ukara nomor loro iku panulisane padha, nanging pangucapan lan tegese beda. Ukara nomor siji, kenceng iku tegese lunas. Dene yen kenceng iku tegese kuat. Mula tembung iki diarani tembung homograf. Tuladane tembung homograf liyane. Ukara nomor siji, yen pancen kendel kowe mangkato dhewe ora usah njaluk diterke. Banding no karo ukara nomor loro, monggo Pak Lek panjenengan kendel ing griya kula senaosa namung sekedap. Dadi sing ukara nomor siji iku pangucapane kendel, ukara sing nomor loro pangucapane kendel. Tembung kendel iku tegese wani. Dene yen tembung kendel iku tegese mampir. Mula tembung-tembung iki diarani tembung homograf. Anak-anakku, para putra siswa kabeh sing tak tresnani, iku mau tulodo tuladane tembung-tembung homograf. Lah, sakniki ayo kita semak sing diarani tembung-tembung homofon. Sakliyane ana homonim, homograf uga ana homofon. Sing diarani tembung homofon yaiku tembung-tembung sing panulisane beda, pangucapane padha, tegese beda. Kalau dalam bahasa Indonesia, homofon yaitu kata-kata yang penulisannya berbeda, pengucapannya sama, artinya berbeda. Tuladane tembung-tembung homonim. Gatekno ukara ing ngisor iki. Ukara nomor siji, Bang Jono dodol bakso ing pasar. Banding no karo ukara nomor loro, Ani karo Nunung nabung ing bank.
Tembung sing digaris ngisor ana ing ukara nomor 1 karo ukara nomor 2 iku tulisane beda nanging pangucapane padha. Bang lan bang. Tembung bang okno ing ukara nomor 1 iku tegese mas utawa kang. Dene tembung bang ana ing ukara nomor 2 yaiku tegese panggonan kanggo nabung. Tulodo tembung homofon liyane gatekno ukara nomor 1. Para siswa nganggo rok ireng. Bandingno karo ukara nomor 2. Bocah-bocah padha seneng musik rock. Tembung rock ana ing ukara nomor 1 lan ukara nomor 2 iku pangucapane padha nanging panulisane beda. Tembung rock ana ing ukara nomor 1 iku tegese pakaian ngisoran. Dene tembung rok ana ing ukara nomor 2 iku tegese jinising musik. Anak-anakku para putra siswa kabeh, dadi sing diarani tembung homonim, homograf lan homofon iku bisa dibedakake ana ing grafik ngisor iki. Homonim yaiku tembung sing panulisane padha, pangucapane padha nanging tegese beda. Homograf yaiku tembung sing panulisane padha, pangucapane beda, tegese beda. Dene yen homofon yaiku tembung sing panulisane beda, pangucapane padha lan tegese beda. Anak-anakku para putra siswa kabeh, iku mau babakan tembung homograf lan tembung homofon sarta tulodo tuladane. Cekap semanten ingkang saged kawul aturaken, mugi-mugi wonten pigunanipun tumrap kita sedaya. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten, billahi taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.